Jagung wis cukup sakmono Badhog Basu, cukup sakmono Badhog. mengkene. Nanging Bladhog Basu. Nanging piye Betari Kromo? Aku bakal meling karo kawula ana ing puga kene. Kowe arep meling karo wong-wong puga piye? Yen kepengin nyandang pangan utuh, lo jinawe aja padha lali nandura tela. Wis cukup semene wae Bladhog Basu. Dewi Kromo. Kowe dadi peparangku. Saiki kelakon kowe dadi tela. Kowe menungso setan. Kowe menungso biang. Cilaka tenan. Mergo kabeh iki mau aku nguwatirake saka tumindake Badhog Basu. Sing duweni kekarepan kersane aku kapundhut minangka dadi garwa. Yen to pancen sak Jaluk tulung. Mengko dhisik. Saknane kowe iki sudo saklorone lan madani pengarepanku. Aku sapi gumarang saka ing kraton Giling Wesi. Sapi gumarang kang sawiji. Kebo kumarang. Kebo gumarang. Sapi gumarang lan siramu kebo gumarang. Oh, oh. Apa sing dadi wigatimu ki malah kandhane pengarepanku? Sapa mawon? Oh, Yen kaya ngono bisa ditebungake. Aku kang aran Betari Dewi Sri. Dewi Sri! Dewi Sri! Apa kebenaran? Kebo gumarang lan siramu. Dewi Sri. Apa sing dadi niatmu kaya-kaya bunga sajroning penggalihmu? Ninggalake saka ing kawiban Giling Wesi. Heeh. Mung kagungmu pabdi marang siramu Dewi Sri wis tuju ning Arjaka. Sawise bisa ketemu kawan aku sing dadi karepmu. Niatku bakal mbak boyong ing prajaku kinaryo dadi garwa. Dadi garwamu, aku mah. Aku mah. Ayo kowe manut. Aku Manut, mah. manut, manut. Mengko dhisik bocah. Ora teges kok aku iki ngabdi tambuk kawan kowe. Ning kadulu ora kaya manungsa sak watak. Sapa to sing dadi arep? Bisa diwaruhake sedulur. Aku Betari Dewi Sri. Lah dalah. Ngaget-ngageti wong to, Lek. Sing mbok goleki cul dam setengah. peplayono sak tengahing alas, kapara kowe ora ngimbangi. Heeh, kula saka kowe Kakang. Ing papan kene aku bisa ketemu lan Kakang Saka Tani. Yen to pancen Raka Bontan, aku nyuwun sabiyantumu. Yen to mengkone ana pambojonge sapi gumarang apa dening kebondanmu. Nek pancen koyok ngono niat sumedyamu aku bakal takoni lek kemet. Takoni mergo dhewe durung tepung. Hei, Apa? sapa aku? Eh, Lah, kowe sapa sapa? kowe? Kowe sapa? Aku ketewau. Heeh. Kebon dalu. Kebon Danu. Ya. Lah kowe sapa? Aku sapi gumarang. Kebon Danu, sapi gumarang. Ya wis. Loh, Eh, tak kira mbok bacotne. Iki ra urusan takonmu. Sapi gumarang opo dening kowe kebo gumarang? Eh, Nganti kowe negar-negar ana sak tengahing alas. Jur opo sing dadi karepamu? Lho kok mawon. Nuruti brantane atiku ujung marang calon garwaku Dewi Sri. Oh. Nek ngono bakal mbacutake kepen ngepek bojo kelawan Betari Dewi Sri. Pancen kuwi Sapi gumarang opo dening kowe kebo gumarang? Kena kowe sakorone bacut ning kabeh mau ana syarat lan saranan. Kanthi sarana apa bakal tak tebus, bakal tak pinangkane mengko waktu aku bisa mboyong marang Dewi Sri. Nek kowe sakarone kuat nampani sodo lanang iki, aku trimo kalah karo kowe. Nek pancen wong sak dapur kuwi ayo, ayo age-age tamakno aku prasilah marang kasyan. Ayo. Tambahno, aja sindang sungkan. rampung. Maju kowe sakarone. Sapi gumarang karo kowe kebo gumarang. Atek ye, rokok le. Saiki kowe njaluk mati apa njaluk urip? Njaluk urip. Kowe Aku njaluk urip njaluk urip tani. ing ana syarat lan saranane kanggo kowe sakarone. Ana sarana apa maneh? eh? Waton kowe gelem sabiyantu marang kaum tani, aku sagup ngurupi kowe sakarone. Nek pancen aku mbok uripi ing mengkono aku saguh piyantu piyantu kanggo pilantine kaum tani. Semono uga aku kebon danu. Aku uga bakal sabiyantu karo kaum tani. Tenan? Aja nganti ngapusi kowe. Nek pancen kaya ngono, kowe sakarone bakal ndak uripi meh. Hei. Asem ae. Eh, Bondanu, Mari. Dewaga. kowe wis urip. Atek meh. Urip. Eh, Aku wis iso. Wis tak gawe waras. Wis waloyo. Waras. Kebondanu bakal nganggo pampers. Eh ora, tenan lho yo. Dibuktekno nek pancen iso ngewangi bot karep kotane wong tani kuwi. Jajal. Uga rampene. Ah, eh. Oke. Ah. Ah, Ah. ah, sawiji. Rambutane kok cuwili. Ah, Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Loh, Dewi Sri iki. Betari Dewi Sri. Ayo wis sore tak kopong. Unggah kecisian maghrib. Aku mau tolongan aku Kakang Joko Tani. Opo? Aku Joko Tani. Sopo? Aku Bathok Basu. Karepmu Bakal mboyong Betari Dewi. kena kok boyong ning langka ana wangke kulit dhisik. Eh, Joko Tani. Nek pancen kerantri jagat. Tanding ono Bathok Basu. Bathok Basu, Ono apa? aja mung nganggo atus sing balung kadele kulit. Nek pancen kowe titah kang sekti Mahambara. Ayo, lamun tok kowe kuat ketaman jumparing Pasopati. Aku trimo kalah karo kowe. Nek pancen kowe sipatan. Ayo tamatke peringatan Bathok. Yake jajamu kowe Bathok Basu. Joko Tani, waduh Joko Tani. Sawise kelakon aku kena panah Paspopati. Satemah sirah wangsaka gembongku Joko Tani. Sirahku tiniba ana sanjroning segara. Kebunku tiniba ana sak tengahe sawah. Joko Tani, sawise sirahku tiniba ning segara, kuwi bakal dadi iwak. Gembongku tiniba ana sak tengahe sawah. Joko Tani, eling-eling den eling-eling Joko Tani. Yen to besok wayah lapo ana gluduk saka lor wetan. Bakal ana homo pari. Eh Joko Tani, Bathok Basu ora bakal bisa kan Betari Dewi Sri. Joko Tani, kakimu sing Bathok Basu selawase. Wis cukup samono, Joko Tani. Kakang Joko Tani Kakang. Bebaya gak wis tak sirna. Iya Kakang. Saiki aku njaluk lawan kowe, gelem ndak boyong menang desaku. Kakang Joko Tani. Kang bisa ngayomi juragaku cukup Kakang Joko Tani. Aku sampun nang Kakang Joko Tanu. Pancen sing kawujudan pari mung aku Dewi Sri, Kakang. Sakwise aku kawujudan pari sing kaya ngene mung wigatiku aku pengen sabiyantu wong desa. Puguh. Yen to kabeh sedulurmu desa Puguh kepengin mangan wareg nyandang utuh gemah liwat jinawi. Aja padha wegah nandura pari wis cukup semene, Kakang. Dewi.